Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wa yan bagilan proyogi ayut la betise den suprilisasi maring awak-awakan opo ayaripa yang tawruh yasa wa sauladahu ing pala putran ni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adan kalawan ayna itungan tartiban lan ayna susunan pin wiralati ing dalem olehe den putraken lan kana satune kelakuan lan tingkah iku yen bagi peyogi isa si maring awak-awakan apa ya rupa yen tawruh yesahus sadatil umati ing pira-pira kang dadi gegantine umat atau kang dadi gustine umat dan gegantine umat kan dari ayah negustina umat wahum utawi iya awlad ayil awladu tegesa pira-pira putra iku sabatun pitu salah satun utawi ayah teluk iku dukurun pira-pira wong lanang wa arbon lan papat iku nasun pira-pira wong wadon alala sahih ingatasya kau sahih wahua utawi sahih iku kaulu aksari ahli nasabi kaul kang lewih akeh-akeh ahli turunan pakolalan mus ngadau sopa adarukut ni syekh darukut ni huwa utawi iya kaul aksar iku alas batu kaul kang tetep sayyiduna tegas saya gusti ingsun sadaya al-qasim sayyid qasim wakanalan ono kanjeng Nabi Muhammad SAW iku mustahiron kang masur bi abi qasim kalan Nabi Qasim liano karena satunya abi qasim iku awalu awladihi kawitan piro-piro putrani kanjeng Nabi kakorna sholah nyata-nyata ngana sopa al-ulama-ulama ala naun yang atasnya kelakuan dan tingkah iku ya harmu haram ala gairi ingatas iliani kanjeng Nabi Muhammad SAW apa atakuni ugawe kunyah bidalika kalam kono-mengkono bikosim sawaun muda tahayati iku pada uga ing dalam mangsa sugenge atawa irupe uripe sawa iku pada uga ing dalam mangsa irupe atau sugenge kanjeng Nabi Muhammad SAW selama badah lan dalam susai hayat ala sayinya tasakwa sahih wakon asa sarang nyata-nyata urib sopo sayyiduna al-qasim sayyiduna al-qasim sabat asara ing dalam 17 apa ni syahrun ayna bulan wa sayyidatuna zaid bulan sayyidatuna zainab bahaya wa tawi sayyidatuna zainab iku ba'da qasim sabada sayyid qasim pil waladati ing dalam oleh heka putra akan abrokat menangi atau nyusuli menangi iya sayyidatuna zainab alih sama islam wa hajarat lan hijrah iya zainab wahya halau tawi zainab iku akbaru banatihi kang luwih gede-gede na piro-piro petanani kanjeng Muhammad SAW ala sehingga tasekal asoh wasaitu narokoyena wasaitu narokoyah wasaitu narokoyah kanat ke hono iya rukoyah iku datu jamalin kang andwini sifat ayu wa matotlan bupus iya rukoyah wa nabi wa halu utawi kanjeng Nabi Muhammad SAW iku pibatin in dalam perang Badar ulama uzziah lan kapan-kapan lan ayana ing dalam samangsane den takziahi ya nabi biha kalawan sebab mateni ya ruqayyah kala ngandika ya nabi alhamdulillah sadar puji kang babat iku lah tetunggal Allah dapina kang mendem ya Allah albanati ing pira-pira anak wadon minal mukarramati saking pira-pira sifat kemuliaan wa sayyidatuna Fatimah sayyidina Fatimah wa sumiat landen aran ya Fatimah taing Fatimah li anna Allah ta'ala kana satu Allah ta'ala iku qad fatomah iku qad katomah nyata-nyata nyapih Allah ing Fatimah duriatahlan ronda ya ni Fatimah aninari saking neraka ya mal kiamat indram dina kiamah pakanatan ona ya Fatimah iku ahabu kang lebih dan demeni iku ahabu ahlihi kang lebih dan demeni ayana ahlini kanjeng Muhammad SAW ilahi maring kanjeng Nabi
Pakana lan ayana kita tinemu ya kanjeng Nabi. Ida roda rikain ngarepakan ya kanjeng Nabi separan ing ayana lunga. Ya kunu makana apa akhiru ahdi akhir mangsani kanjeng Nabi iku biha kalan Fatimah. Wa ida kodi mengantarkannya teka ya Nabi kanat makana ya Fatimah iku awal mengkawitani barang ya dhulukang manjing ya Nabi alaiha ingatasi Fatimah. Walam yakulan orang nono ikulah kadua kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa akbun turunan. Akibun turunan aku bun turunan illa minha ing saking Fatimah. Pantas aroma kagumelar apa nasluh turunan kanjeng Nabi minha saking Fatimah min jati sipta ini. Saking arah putu loro Al Hasani wal Husaini tegese Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma. Wa sayyidatuna mukusum dan saya itu nama kusum innama tu'rafu aing pasina din kenal iya umu kusum bihada kunyati kalawan ikilah aran kunyah bihada kunyati kalawan ayana isim kunyah ayana nabi bihada kunyati kalawan ikilah kunyah itu palayu rukun makarain kenahu iya umu kusum laha yang kedua iya patura mumma dan kena huruf ilah kedua iya mukulsum opo ismun aran wa matatlan ayan wa maut iya mukulsum pupus sana tatisin indalam ayana tahun sanga minah hiyati saking hijah waruya dan riwayatakan opo anna usaha samsaya sini kanyi mamat sosial miku jelasa lungguh nakanyi nabi al-qabri yang atasnya kuburan wa enahu hale utawi secaloran kanjeng Rasul iku tadarufani kang mililuh karoni kang mililuh karoni wakualan ngaduh iku kanjeng Nabi hal fikum anato iku tetap indam sirokabeh man utawi wong sewiji man utawi wong amin atumin hal fikum atau ikut penyusul syarul kabeh min ahadin utawi wong sawiji min jahidah min ahadin utawi wong sawiji lam tujami kang orang jima iya ahad alilata ingil mungi pakol mukadu sopa butolah ana utawi ingsun iku ana utawi ahad iku ingsun ana utawi ahad iku ingsun pakol makam aduhkannya Nabi unzul murun siro kobrona kobroha ing kuburan iya iya na kita mukulsum panazala maka turun ya butulha wa sayyidina abdullah sayang sayyidina abdullah bahwa utawi iya abdullah ikan muluka bukang dan juluki ito ibi kalun saya toibu wa tohir dan saya tohir wakilan yang cerasakan huma utawi iya toib lan tohir iku ismanya alam Allah dihasyah sayani maring awak-awakan karoni isko ti abdulhi kalawan kugurakan lapad abdillah pajumlah tu awladi maka utawi jumlah piro-piro putrane kanjeng Nabi iku samaniatun 8 walu wahi kila lancar sakan apa kadal kemukan mukan samaniah maziyadati abdillah semertani mawahan abdillah pahu maka utawi awladi ikuti sun sangat wa sayyidatuna ibrahim lah sayyidatuna ibrahim merwa dan riwatakan apa anna usosam sayyidatuna kanjeng Muhammad sallam iku kol ngaduh kanjeng Nabi laylata wiladatihi indal mungyan kaputra kene iya Ibrahim wa wulida wulida wisdian penalakan li kedua ingsun alayata in dalam ayana iki wangi sapa gulamun gulamun ayana kita panakawan sama itu kang arani ingsun iya gulam bismi Abi Ibrahim kelawan ayana aran Abi bismi Abi kalawan aran ayana bapa ingsun Ibrahim rupane Ibrahimi rupane Ibrahim Ibrahim rupane Nabi Ibrahim wa min dalika lan iku saking mengkono-mengkono kola lailata wiladatihi yuhadu den alap opo masru iyatu tasmiyati den syariatakene aweh aran min hina wilati ing dalam mangsane dan padalakan wa amma hadis ulam dan apa nur tapi hadis
perintah bitasmiatil maudi kalawan ngangarani kang den padalakeun yaum sabi ing dalem poyan pitu iku pa maksud maka utawi maksud iku minus saking ya amar iku ana satuna ieu tasmiyah iku la tu akhir ora den akhirakeun ieu tasmiyah nu saking ieu yaum sabi la annahu ora satuhne ieu tasmiyah iku la takunu aron ieu tasmiyah iku la pia ing dalem ieu ya musabi ing dalem ieu la piha balhu la takunu aron ieu tasmiyah iku la pia ing dalem ieu ayeuna kitu ya musabi Alia balik tahu tahu ya tasmiyah iku masru ya tun kang den syariatakan mini walati ing dalam mengsani dan padalakan alihi maring ya musabi masyalan urip ya Ibrahim sabina yaman ing dalam ayatnya zaman 70 apa naik yaman dina Wakuluhum lan utawi sakabehe ya aulad iku min sayyidatina saking gusti istri sing sadaya Khadijatil Kubra. Ya Khadijah al Kubra wahi utawi Khadijah iku awal muratin kawitane wong wadon tajawaja kang nikah. Biha kalawan ing rasa para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam ya tajawaj lan orang Arab. Kanya Rasulullah ra ing liyane ya imraah hatta matat sehingga mati maut pupus ya Khadijah. Nah ya utawi Khadijah iku abdulun ni seikang lebih utama utawane pira-pira garwane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ka suka mah barang qala tos ngadu sapa badung sapa ulama min bahri wasit saking bahar wasit. Din nisa min nani Fatimah. Pudli utawi wadon kang lebih utama Purlin nisa iatu purlin nisa utai wadon kang lebih utama iku bintu imrona Siti Maryam kang dari putra wadone Imron Siti Maryam kang dari putra wadone Imran Fatimata maka nulis Siti Fatimah Fatimatu atau kan nulis Siti Fatimah Khadijah tu nulis Siti Khadijah sumaman nulis wong atau wadon sumaman nulis wadon Qadbaro kang teman-teman ngalubarakan ing iman sapa Allah Gusti Allah Ae Siti Aisyah. Ae Siti Aisyah. Illa sayyiduna Gusti ingsun sadaya Ibrahim atau Isa Ibrahim paman pamin Maria Talkibdiyati maka utawi Nabi Siti Ibrahimah iku maka utawi Said Ibrahimah iku saking Maria kang bangsa kiti. Kanat ana ya Maria iku syariatan amat boyongan lahu sallam kalwe kemut sallam. Ada kami menghadiahkan ing ya Maria. Menghadiahkan ing ya Maria lahu kedua kanjeng Nabi sapa Al-Qaukis, Raja Qaukis. Al-Qibti kang bahasa Qibti wa hadan menghadiahkan ing Qaukis maha sultana ya Maria utaha ing dulur ayana ing dulur wadone ya Qauk ing dulur wadone ya Maria. Sirin rupane sirin wa hosian. Wa husyan lan hayawan kang den biri. Husyan lan hayawan kang den biri lahu kedua lahu iku tetep kedua iya husyan. Apa ma barang? Nah. Lahu tetep kedua iya husyan mabur utawi aran mabur. Mabur. Wa bumiskol lan seribu miskol minta bin saking emas wa sinar lan 20 apane sauban dodot layinan kan kang alus wa biglatin lan bigol syuha
syuhaa kang kulawu wahia utawi syuhaa wahia utawi iya ayun bigol bingah iku dul dul aran dul dul wahimaron lan aran himar ashabu kang kang ayun kulawu ashabu kang kulawu wa ashaba kang kulawu bahwa tawi himar iku ipritun ay iku apirun aran apir wa yuqalu ucapaken lahu kada himar apa ucapaken lahu kada himar apa yakfur aran yakfur wa aslan lan madu lan madu di min asala min asalin saking min asala saking maduni tanah min asala min asala baniha saking maduni tanah panggonan Siti Maria pancaba mangkaya nakitu gaukakan apa alas madu anna biasa sama ikan bapak sallam wada alan wa akan yina bipi gosli baniha in dalam air nangawasuh tanah iya panggonan iya Maria bil barakati kalian keberkahan wakan ran ono apa sarorihi saroriyuhu atau sarorihi sarorihi amat boyongan ya kaimat salam iku arbatun pepat wakot nado manusin walan wis nembangaken sopo badun sepali wala maulah dan pira-pira kata kaimat salam ala tartibi wa di ingat saya tartibi menakakan mimbah di tawil sayang barat tawil pakal mukaduh ibaduhum wa ulad wa uladun nabi wa an utawi kawitane pira-pira putane kanjeng nabi iku Qasimun Said Qasim Ar-Ridho kang den ridoni bikun niyatihi kawan kun yahai kanyi nabi al-muhtari kang dan pilih papa makamir siro wa sholat dan hasilakan teman siro wa zaidah mulatun zainab ikut tatluhu nyanding nyanding iya ayun ing nyanding iya zainab ing iya Qasim rukoyah tuta rukoyah iku badai indim selesai iya jenab Fatimah tizara utai Fatimah Siti Fatimah kang mencorong iku jatik kayu Fatimah alal wilayah yang rasa nuli-nuli kada iku kaya iki-iki Fatimah umukul simutai mukusum tu aduk kang din wilang-wilang iya mukusum iya iya mukusum kang den wilang bilang iya mukulsum wa badal ilmu sausai mukulsum pil isami Islam Abdullah utawi Abdullah jaa kang tek ka iya Abdullah mukmilan halai kang nyampurnakan wa kulluhum kanu lahu min Khadijah wa kulluhum lan utawi ayna sakbi ya ulad iku kanu iya ayna ono iya ulad lahu kalukan ya nabi iku min Khadijah ta saking Khadijah wa qad jalan wis ono sapa Ibrahim bin Sayyid Ibrahim iku pi tibah Taibah ing dalam tanah Taibah talakang pertela ya Ibrahim minal maratil hasanai saking ayana wadon kang ayu Maria tu rupane Maria Maria terupani Maria kakul maka ucap siru alaihi muka tetap ingatah sayyia awlad salamulayu tawi kesempatan Allah mus nanti alaihim salamullahi muskau muskan kalawan ayana tapak wa mandila lan nerus wa mundala lan nerus wa mundilan kan nerus wa hadalam tawikilah kaul ayy kaulu tugisya dawahin musonib wayan bagi
ayaripa ala padwayan bagi ayaripa au qauluhu atau dan musannif khatimatun ilal akhir la pada khatimah pikir akhir iku akhiru ma akhire barang ya sarahu muga-muga ngagampangkeun ya masofu Allah Gusti Allah min padli saking kurnian Allah wa karomihi lan kamulyan Allah walhamdulillah nuti saking pujikan papat iku lelih tetep kabeh Allah rabbil alamin kang mangerani ing wong alam kabeh ata wis nekakan musanib bilhamdulati kalawan alhamdulillah iktidaan karena arah-arah anut bi ahli jannati kalawan ahli surga paina dalika maka satuna ya hamdalah iku akhiru da'ahim akhira pira-pira duana ya ahli jannah wassalallan moga-moga muhi rahmat sapa Allah Gusti Allah ana sayidina ingatasi Gusti ingsun sadaya atanapi wassalam moga-moga rahmat kang den barengi keagungan mudah dipanjangan sapa Allah Gusti Allah ala sayidina ingatasi Gusti ingsun sadaya Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ingatasi kanjeng pira-pira keluargane Muhammad wa sabilan para sahabat Muhammad wa sallam lan moga-moga maparin keselamatan ya Allah. Innama barang pasina gawe barat suwi muson bil madi kalawan kang wis liwat isyaratun isyaratan yang dadi isyarah ila takuki sholati ila takuki sholati mari nyatakan sholawat wassalam ayinalan salam atau rahmatkan salam almatu baini kang din suprih karoni wala budalan ora kena ora iku mawujud opo bil madi ora kena ora kumajud apa pil madi wahada utawi iya wahada utawi iya ayana tahaku ku sholat iku akhir ma akhirnya barang ya sarahu kang ngagampangakan ing ya masuk Allah ta'ala Allah ta'ala ala risalah ilati pati ngatasi risalah kang bagus Allah tiliko sidiha kang iku tetep kade wong kang nijaya risalah hopi patun utawi enteng walimu ta'alimiha an iku tetep kade wong kang mulang ilati atau kang bibinahu atau belajar ilati napiatun utawi kemanfaatan wallah wallah laning Allah barokah saunyu jaluk ingsun wabi nabiyan kalau nabi nai Allah tawassalu kawit cukang lantaran ingsun ayat jala ingin temu kemuka jadi ada di akan Allah hadil kita bayikilah kitab atau tulisan holisan tingkah nang murni liwajil karim karena arah-arah dat Allah kang loman wayan falan moga-moga parinan pat ya Allah biha kalawan kitabah anap aing kamanfaatan al amima kang sumarambah wal marju lan utawi kang den arep-arep iman saking wong itola kang ningalian yaman alihya ingatase iya ayana gitu alaiha ingatase risalah iku ayat wa yanta ayana ngadua yasiman yang tengah dua yaman li kedua ingsun bil gufrodi kawan pengampura li tunubi maring piro-piro dosa wal isyani dan maksiat minal maula saking Gusti Allah kang dadi bendoro harraupi kan banget tulasi arrohmani kang maparian rahmat wa sallallahu muga-muga maparian rahmat wa Allah ala sayyidi waladi adan ing atase Gusti putane adan pikuli waktu ing dalam saban-saban waktu wa awanin lan ayana keto pira-pira mangsa walhamdulillah ta'i sadaya puji kang pat eta lillahi tetep kedua Allah rabbil alami kang marang sedaya alam wala halalan orang daya upaya nyingkahan maksian iku mujud wala kuatan orang ana kekuatan bakti ka Allah iku mujud illa billahi ing karun pitulung Allah alali kang mahlur Allah aladzim iku mahlur maha agung Allah kalau wiskan dari sebuah al-mu'alit wu wongkang nganggit kakanalan ono opa al-piragu rampung minjam iha saking ngumpulakene ya risalah iku piyomis sabing dalam dina pitu min syahr rabiul awal saking bulan rabiul awal al-mubaruki kang den berkahi min suhuri sanata
saking piro-piro bulan min suhurin saking piro-piro bulan sanata 1287 in dalam tahun 1287 minal hijratin nabawiyati saking ayin hijah bangsa kenabian ala sahibiha iku tetap ingatasi wong kang anduene irisalah abdul sholati. Ala sahibah iku tetap ingatasi kanjeng nabi kang anduene hijratun nabawiyah hijratin nabawiyah abdul sholati watawi kang lewi utama utama nere rahmat wa tamut tahiyatilan kang lewi sampurna sampurna ne ruruba hormatan wallahu lan utai gusti Allah iku alam kang maha uninga al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin nahulana yang manfaatna.